Keluarga besar pencak silat campur sari Dwi Singojoyo di bawah pimpinan langsung oleh Bobo Giono. Inilah atraksi Barongsai Yo. Juga kepada wakil baik koordinator dari Bapak Giono supaya mempersiapkan untuk atraksi barongsainya tampil ke Sasono pagelaran. Yo. Inilah atraksi penampilan dari arek-arek Dwi Singojoyo. Oi, ya, awas, ya, oi, oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, awas, oh ya, oh ya, awas, awas,
Ayo Le, ayo. Mbak Dina, Mbak Yanti, Mbak Ayu. Ayo, ayo joget bareng bersama keluarga besar pencak silat campur sari Dwi Singojoyo yang dibawa pimpinan langsung oleh Bapak Yono. Senengane Bapak Lurah Kodim. Ha. Hey. Ha. Hey. Buka niti nyos. Bapak Wakri, Pak Wakri
Joyo yang cukup ramai, cukup hebat, cukup gempar sekali. One, two, three. Sekali permintaan dari Masih untuk berikutnya Mbak. Aduh, adik Pak Wagri rupanya aku paham. Lagunya piye? Wirang. Lho iki lho jalukane. Tombo kangen kok wirang. Wis sing nyawer dilayani, aja barong sae. Aduh piye lho. Mbak Yanti. Mantap sekali. Aku ndelok Mbak Yanti tak delok teko mburi kaya Ana bojone lho, Pak. Aku bojone ning mburi lho, Pak. Ngomong ngono tok ya. Ya, sik permintaane Mbak. Yuk, Mas Ambon. Goyang ke, Ibu. Ayo Mas Jono. Ambon. Juga ada Mas Jono. Apa wis lali sliramu
lagi ono guru ae. Bisa mari. Oh. Ayu. Mbak Yanti, Mbak Lina di kono tetep. Iki ono Mbak April njaluk lagu apa? Loro ati. Mari ditinggal rupane. Rupane lek ganda ya. Loro ati Mas Ambon, kamu lengkap lu sampean. Maning iso. Oh. Gak ngobong ati ya iku. Sanes niku wau loro ati. Loro ati. Di loro monggo. ati. Iya. Iya yu, aku paham. Wong aku kan pencetus. Loh. Bunda, pencetus. mumpun mudhun nggih Bunda joget mriki nggih. Pencetus. Ayo Mbak Aprilia monggo. Kadung ngomong riko pengen ngelarani. Bener Mbak April ya. Nyanyi sama aku ya. Bener iki ya. Nyanyi sama aku ya. Ayo monggo. Ayo. Ambil aku tenang ae, ayo. Ayo aku Ayo, si sawer. Mas, Mas. Mari kita nyawer mari ki. Cek. Tenan. Ayo, Kak April yang cantik. Tenang ae. Padha ae, Mbak, aku ya. Yo. Dwi, Singo, Jaya. Cek, ayo sing nyawer aku, ayo sawer. Ayo Pak Sugiono. Ibu. Karo aku tenang ae yo. Yo. Ibu Mistin monggo. Terus ini yang ngembur sampai sini lho, Mbak.
Aduh. Pak. Wah, nggih. Aduh, aku koyok bingung Lah, bagi. Pak, jenengan duit kali kula nggih. Nggih, monggo. Sing duwe Bapak Kiono, bojone Bapak Kiono dhisik. Mantune iku jenengan. Lagune piye Mbak April? Iki lho. Lintang Asmara permintaan sing digawe. Mari ngono jenengan Birunya Cinta. Mbak Ayu, Mbak Yanti, Mbak Anggini. Monggo. Lintang Asmara Mas Ambon. Jojo. Jono. Samsul, Udin, Febi. Juga ada teman-teman yang dibawa pimpinan langsung oleh Bapak Wakri, baik Bapak Giono. Tetap semangat semalam suntuk. Terima kasih. Satu kali lagi permintaan dari Mas iki mari nyawer lho Mbak Yanti. Oh ngoten Pak. Iya. Lagune piye Mas? Birunya Cinta. Ya nanti bisa dilanjutkan untuk Raja Sawer yang belum hadir atau minggah datang rasono. Ada Mbak Wulandari, juga ada Mbak Devi Romadona. Monggo Mas Ambon Birunya Cinta. Penutup. Oh. Pak Arif, Pak Dodi, selamat malam. Selamat bergabung.
kurang ben nekakno maneh. Sik, Wis aja kuwatir karo paguyuban agung seni pencak silat dan campur sari dari Dwi Singojaya yang di bawah pimpinan langsung oleh Bapak Yono. Oh, kamus lengkap. Mbok njaluk sinden 10 bisa ini. Waduh, nanggap pencak iki padha karo nanggap 3 macam. Ada barongsai, juga ada campur sari, dan juga ada dangdut profesional. Ya, monggo tak samsul ditarik supaya ndang mlebu. Oh! Ya. Untuk selanjutnya kagem panjenenganipun Bapak Agus dimohon untuk mempersiapkan diri. Bos, oh iya. Bos, ya. Ayo, bos.